ora pangling papan patungganing Trusna Jumena. Trusna Jumena putra Pancala iki sing ngedani wong tuaku bapa Penemban Durna mbok sabet pedhang tugel tel gulune nganti sirahe nggo bal-balan keparat ing kene marganing pati munggonku bakal ngudi tuwuh males lara wirang ngudi tuwuh males lara wirang sedaning Kanjeng Rama Penemban Durna mati lah untapke nyawamu parat yo. Trusna Jumena. Tangi. Tangi. Trusna Jumena tangi. Jebul diadamu kena Kyai Cundamanik. Muncrat getihmu kowe modyar. Kowe mati Trusna Jumena lunas utangmu karo Bambang Swatama. Lintang tulya Kusumayana sumawur
mung sira sang tueng arum ilineng memanise ambleper merengkang cipta sumrambah wepranti Roma Saptyas manekong mustikeng Hapsari batine hanggung kayung yun para kadang sami mlempak wonten negari Ngastina sapurnaning Bratayuda ingkang ngraka boyong saking Wirata tumuli manjing wonten negari Ngastina. Lah kok Ndara malah boten manunggalkan para kadang sasampunipun dumugi wonten negari Ngastina tumuli klepat panjenengan nilar praja nganti dhateng para kawula menika menapa Den ingkang dados darunanipun nggih Ndara kemareng ngabdipun ala garing Cemadung dawuh nggih Den kemareng ngabdipun Petruk Cemadung dawuh wonten menapa to Gus janjane nek Ndara paring pangandikan kalih para putra anu para panakawan menika mangke malah terus gamblang cariyosipun nek pancen ngupaya satunggiling kelangenan nggih mamparing dawuh sing diupaya niku napa ampun kendel mawon kaya ngoten niku wis ditutke manjing peperangan suwene 18 dina kok malah saniki terus sungkawa niku kersane pripun latri paring dawuh Ndara monggo to Den ampun gegasah pikir kula niki wis saya tuwa saya kendho tumangkaring pikir nek sampeyan kaya ngoten niku kula mengke suwe-suwe ndak mboten kuat nek kula ora kuat kula tinggal wangsul lho sampeyan Ndara mulat mara Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang Kakang Semar kula mesti wae kagul kogelan pikire Janaka nalika nggonku nglakoni perang gedhe Bratayuda ora ana ingkang gumana musik ana ing penggaling Arjuna sawise aku kelakon boyong marang negara Ngastina bakal ketemu kalawan Mutiara ingkang sawetara ndak papanake ana negara Ngastina nanging jebul tinemune bareng Arjuna prapta ning negara Ngastina Mutiara mau ilang mbuh menyang endi papan dununge Kakang mula kagul kogelan penggalihku ora nedya kundur marang negara Ngastina yen to ora ketemu lawan Mutiara ingkang banget nabet ana ing penggaling Arjuna Kakang Semar Badranaya Semar Kaden Prayitna
wis eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengalatan milang lintang Bima Sekti dereng ngantos paripesami Mbawacana dereng dungkapke Semar Badranaya anampi sabdanipun Sang Arjuna dadah ingkang tumbas saking Dirgantara nenggih nata Ndrawati merpeka ganing risang panengah Pandhawa Polat para Sang Arjuna semono kang kamanungsan ya jagat Mahistungkara wayah Bathara jagat kadangipun Kakang Arjuna kula nun paring adhawuh Koko Prabu gawe bingung penggalih para kadang nganti Yayi Prabu Kalimataya tusan kawan pun Kakang ngupaya marang sira Dimas Panengah Arjuna kula nun paring adhawuh minglar saka praja mongko tanpa taliwara sawise para Pandhawa boyong marang negara Ngastina. Lah kok wiwit kuwi si Adi ora katon sowan marang Praja Ngastina. Yayi, marata coba matur marang pun Kakang. Sejatine eneng apa? Lan apa ingkang gawe kagol kogelan penggaling si Adi Panengah? Koko Prabu. Mesti kemawon paduka sampun dungkap dhateng usi ing manah kula. Sasampunipun ingkang rayi pun Panengah sampun kelampan sowan dhateng negari Ngastina boyong lan para kadang. Ibu kados menapa kogel kagelan manahipun ingkang rayipun Arjuna krana mutiara ingkang sampun kula papanaken wonten negari Ngastina ical tanpa lari Koko Prabu pepasan pepes bayu kang tapis paribasanipun kula mboten gadhahi kekiyatan namung paduka Kanjeng Koko Prabu inggih mangertos dhateng manahipun ingkang rayipun Arjuna
Ing mekaten Koko Prabu Taunana Windanana kula mboten badhe wangsul dhateng negari Ngastina menawi mboten pinanggih kalian mutiara ingkang sakalangkung nabet wonten telenging manahipun ingkang rayi panengah Koko Prabu gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung Arjuna kula wonten timbalan ya pun Kakang ora maido kaya ngapa to kagol kogelan penggaling siadi nanging ngelingono marang kewajiban ya Arjuna ngelingono marang kewajibanmu lan kowe tak kandhani sapungkurmu saka negara Ngastina ya kuwi putumu wis lair atmajane sawarga anakmu si Abimanyu kelawan Kanjeng Eyang Utari wis weruh Padanggawa ya mung emane temeka dina samengko durung pinaringan pusaka asma sabab eyange ingkang minangka gantine wong tuwane durung sowan marang negara Ngastina Arjuna. Nyata laruta saking kutha yen amutusa Sang Sri yen amutusa Sang Sri Koko Prabu sepinten kalematan kula diagung pangaksami ngantos kula mboten ananggani lairipun wayah kula inggih menika atmajanipun Abimanyu wis ora usah dadak mbok getuni apan ngabeh lakon kudu kaya mengkono ayo saiki tak kanthi bali marang Astina tilik ana putumu atmajaning Kanjeng Eyang Utari ya anake si Abimanyu nuwun ngestaken dawuh babakan mutiara ingkang wis ilang pun Kakang ingkang saguh ngijoli upama ta ora ketemu mengko pun Kakang bakal saguh ngijoli ingkang mirip ingkang jebles kalawan mutiara ingkang mbok dama-dama negara Ngastina Koko Prabu sampun damel bombong raos sing manah kula menawi mboten wonten kasunyatanipun Arjuna kula wonten maring adhawu apa dulurmu tuwa Ndarawati ki tau tategara kalawan kowe inggih dereng nate wis to percaya karo aku lajeng pareng paduka pun Kakang ngastarata titian ndak papanake ning sak jabaning alas ayo nite kreta manjing negara Ngastina sawawi Koko Prabu kula dherekaken Semar kula anak mojo ning kekeri turna laku jantreng laku ning kreta bali marang Praja Ngastina monggo den kula dherekaken sinuwun mareka den prayana semuriris meka balik
mono kang tangeh ingambah jalma labet kebekan ribandil bebondotan miwah penjalin cacing kepuletan marojol sak sela selaning werksa mandira kepuh kesambi wali kukun warugung gembol jati miang banian ingkang tepung pangmiwah ron-ronanira persasat angel tinarabasara ting pratangga pati marmo dadi jenak satuwana mapaning kono ngiras ngrunduk calon mangsanipun dados sakedhap-sakedhap kapiyarsa panjriting sangsam ketubruk sarpa menjangan sinaut naga saha kancil ginandol ing Srenggala paradene kawis tingalana wanita kang sebit busanane rontang ranting tekan penggalihe bebasan mustan darbe karkat pepuntone amung lampus diri marmo kumel kucem wadana hanglayung cowong paningale kaduk sirna sorote dene wanita kang hanggagang kusika lah menika ta warnanipun warandaning Sang Prabu Duryudana Dyah Ayu Banowati duk ramening Bratayuda kaglandhang dening Raden Kartomarma nedya pinerjaya parandene saged uwal saking bebaya labet pitulunganipun Resi Kerpa saengga mangke datan wani miyos saking wana jerih kadenangan Sang Kartomarma ing cipta katimbang pejah siya keplalah kabanjuta ing dewa dumadahan lamat-lamat kapiyarsa banginging kuda panjedhoring sambuk dangu-dangu saya cetha groting roda sigra miyak grumbul saksana tumingaling keng nuju Wahanarata nenggih Sang Arjuna anjelih kepati Sang Dewara Banowati tanggap Sang Arjuna sigra mandhap saking rata gapyuk rerang-rerang kekalihipun tobat Dimas Janaka oh Lutira kawang-wang gegana bang sumirat ing Kakang Bu mboten nginten babar pisan bilih badhe pinanggih jengandika Kakang Bu tobat ora ngira babar pisan aku bakal ketemu marang sira Dimas Arjuna Kaka Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk inggih Yai Ratu kula tampi dawah sami-sami inggih Kaka Prabu Kakang Bu teka paduka ical saking negari Ngastina tumuli mapan wonten telenging wana tobat kawit saka pakartining Kartomarma ing nalika semana ngruda beksa lawan aku mata-mata lawan aku wekasan aku diglandhang ana ing tengahing alas niat bakal dipateni dening Kartomarma aku didakwa yen to kambobol marang barisaning Kurawa aku ingkang tansah menehi keterangan marang para Pandhawa babakan gelaring baris sing diagem dening para Sata Kurawa. Tobat nganti aku keplayu. Tumuli aku dibondo ning tengahing alas niat bakal dipateni dening Kartomarma nanging saka kabecianing Resi Krepa. Tumuli aku diwali, tumuli aku didhawuhi supaya mlayu mlebu ning tengahing alas Dimas lakonku lak kok dadi kaya ngene. Nuwun sewu Kaka Prabu kula badhe nyuwun mriksa. Inggih. Yai Ratu badhe nyuwun mriksa menapa? Bratayuda menapa sampun rampung? Nuwun pangapunten Bratayuda sampun paripurna. Bratayuda sampun paripurna. Inggih. Ingkang menang sinten? Ing menang kadang-kadang paduka para Pandhawa. Tobat. Lajeng kula nuwun sewu. Inggih menika Kaka Prabu Duryudana semah kula. Sinuwun Prabu Ngastina sakmenika kados pundi? Arjuna piye? Monggo Kaka Prabu. Nyuwun pangapunten.
Bratayuda ing ngukup kemenangan para Pandhawa teges nuwun mapunten lho sampun ngantos kejot ing penggalih. Ing Raka Nalendra ing Astina kapupu ing Rana Madyalaga gugur wonten ing pabaratan. Batobat sobat syukur nek ngaten. Bola keparep. Ana wong wedok kok kaya ngene lho. Bojone mati kok malah syukur. Gong, ketemu mutiarane le. Wah, ya kaya ngono ya. Sapa sing ora bingung ya terus. Lah iya. Wis suwe Ndara Janaka sesideman karo Ndara Banawati. Ya wis nggih jaman Ndara Sinuwun Duryudana isih lenggah dampar ki Ndara Banawati asline wis gandeng karo Ndara Janaka ne ming do ora ngerti. Asline do ngerti nek do meneng wae. Anan kuwi ambok totoan wis to. Ngerti nek do meneng wae ayo wedi Ndara Janaka. Heeh ya. Heeh. Disotke. Iya. Mula do etak-etak do meneng wae. Nyawange do ora wani. Ponokan-ponokan elek do meneng. Anggere muni ana ponokan kok lambene to glayaran sak penake dhewe. Perkara iki aku karo Kendar Raden Janaka sakarepku. Wong sing jeneng tresna kuwi rupane jiwa sing suci. Tresna kuwi ora iso dibeksa, tresna kuwi ora iso dikarepake, ora iso diduwa, ora iso ditolak. Lah nggih, kula ya ngertos kok. Mulane ora dadak cerewet tapuk modan. Oh, tapuk kok. Engko tak aku sing napuk lho. Weh, ngopo iki melu-melu? Ora napa-apa kok nyambung-nyambung, bola pedhot kok nyambung-nyambung. Bola pedhot nyambung-nyambung kaya cah cilik. Nah ngaten Kakang Bu. Menapa kepareng ninggalih kula kanthi wonten negari Ngastina. Yai Ratu, mangke badhe wonten pangandikan saking Yai Prabu Kalimataya babagan jengandikanipun mapan wonten negari Ngastina. Nanging ing langkung wigati monggo kula kanthi manjing wonten wahananing rata sowan dhateng negari Ngastina. Nanging ngaten kula dados putri boyongan bab menika mangke gampil ing langkung wigatos saged oncat saking turasing Kurawa menapa sisa-sisaning Kurawa. Tobat. Monggo Prabu kula dherekaken Dimas karo kowe ya Dimas. Inggih Kakang Mbok. Aku jejer kowe. Inggih. Kowe jejer aku ya, Kang. Lah. Kowe ngentutane. Pawi kono to. Mbasmu. Ora ana apa-apa Monggo Yai Ratu. Monggo ayo Dimas. Monggo Kakang Mbok kula dherekaken. mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar pandriting turangga esti kocap kacarita datan minuwas lampahing kreta ingkang dinitiyana Tandrawati panengapan tuwin Dewi Banawati kadharaken sangganing repat Punakawan nana gandha kawusa ing mapan wonten telenging wana gong liwang-liwung nenggih sisaning Kurawa Sang Kartamarma tuwin datan kantun atmajaning Begawan Durna risang swatama datan kantun pandhita ing Timpurusa Sang Resi Greba anggenipun sak retawi sak pejagong madaning telenging wana gong liwang-liwung wau
Langening kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot tahan badan kasoran bacaring purnaming kekono ilatal Swatama wonten timbalan ing dawuh Raden nadyan kowe karo aku dadi sisaning para Sata Kurawa ingkang ora tekaning pati ning Bratayuda nanging puluh urip ning alam padang yen to ora iso males ngudi tuwuh lara wirang sedane dulur-dulurku ingkang blasah kaya babatan pacik dipateni dening wong Pandhawa semanten ugi ngigit-igit raos sing manahipun ingkang abdipun Swatama anggen kula nyumurupi sedanipun Kanjeng Rama dados pengewan-ewan wonten ing Bratayuda mila boten lega raos sing manah kula menawi boten saged malesaken wirangipun tiyang sepuh kula Bapa Panembanduna bagus kaya ngono kuwi wataking satriya kudu kaya ngono kuwi mula nadyan mung kari rong glintir Kartamarma karo Swatama ning kudu iso golek cara piye supaya kowe karo aku iso males ngudi tuwuh lara wiranging para Kurawa. Nuwun sewu Raden, mbok inggih sampun. Kula nyuwun pangapunten, Bratayuda sampun paripurna. Tur dasaripun Bratayuda menika kula nuwun sewu, menika jagat ingkang kagungan damel. Nyatanipun sinten ingkang nandur sampun ngunduh, sinten ingkang utang sampun nyaur, sinten ingkang sumpah sampun kelampah wonten ing madyaning Bratayuda, ora sakakan gunung tanpa gunung. Aku ora butuhke cangkemmu krepa. Waduh. Kula nyuwun pangapunten, kula menika tiyang sepuh. Sagedipun namung tutur-tutur supados sae kedadosanipun. Menapa mboten sae menawi paduka manunggal kaliyan para Pandhawa, ora sudi aku manunggal karo para Pandhawa. Nadyan persasat dadi ndeking pengamun-amun luwung baya lebur tumpur kuwandane Kartamarma. Yen to aku kudu dadi siji karo para Pandhawa. Swatama wonten timbalan ing ngadhawuh. Yen Pandhawa tekaning pati, aku sing dadi ratu ning Astina. Mula ora ana wong sing dadi wrangka kejaba mung kowe. Iki. Piye carane supaya Pandhawa tekaning pati? Yun sewu Raden. Kula tasih kagungan pusaka tiraranipun Kanjeng Rama Sawarga. Naminipun Kyai Cundamanik. Pusaka menika saged kinarya sarana angesong bumi. Menawi saking mriki kula lan panjenengan medal lebeting Bantala sarana angesong Bantala. Mangke jedul sampun wonten tlatah negari Ngastina. Lajeng tumuli sak mangke dipun ajab wanci ratri menawi wancinipun menika sampun ngancik madya ratri sedaya para Pandhawa sami tilem. Kula kinten angel mijet poing ranti suwe banyu sinarung mencai para Pandhawa tes Pandhawa gangsal tekaning pati. Aku dadi ratu, kula patipun aladalah. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngor. Lajeng marang Paduka Raden. Monggo kula nantun nengga sabda pangandika Paduka benjang menapa titi kelunggane Ki Ayu. Bumine disong nganggo Kyai Cundamanik, kowe ingkang mlaku ning ngarep aku tak tut wuntat lakumu Swatama. Monggo yen wis jedul ana ing laladan negara Ngastina mingkari mateni marang para Pandhawa, monggo Raden kula dherekaken dinten sak mangke ngesong Bantala prapteng negari Ngastina. Ayo Swatama.
Satama, abot timen nggonku momong karo kowe. Bapakmu wis ora ana, sirku karepku ya kowe tak pernahke uripmu supaya aja kabanda marang rasa ora seneng karo Pandhawa. Marang rasa nggonmu kepengin ngudi tuwuh Malsara Wirang. Ning kok wis angel dikandhani Satama, malah saka kene tak sawang lakumu kok wis asawang kunarpa. Ya muga-muga ora ana apa-apa ya ngger anakku cah bagus Watama. Alon-alon Satama.
Mereno semobang pangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dongane engkung ler wuwu sing pine panca Pepetoking ayam wana mrak manguhing bagagan Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten praja ing Astina. Inggih, Yayi. Lan mugi andadosna ing kawuningan jebul mindranipun kadang kula panengah menika namung upaya wonten pundi dunungipun inggih menika pun Yayi Ratu Banowati. Mekaten Koko Prabu. Inggih, Yayi. Kresna menika wonten paring adhawuh. Ora ana ingkang diantu-antu dening para kadang Pandhawa kejaba mung sowane si Arjuna. Malah dina samengko Janaka wis kepareng sowan. Lan pengantu-antuning ya kuwi Kanjeng Hyang Utari ingkang wis nglairake jabang bayi atmajaning anakku si Abimanyu. Temeka dina samengko iki durung diparingi tetenger. Mula Kresna sapa ingkang wajib maringi tetenger kelawan jejabang iki? Nggih, Koko Prabu, mboten saged kejawi namung eyangipun inggih menika pun Arjuna. Janaka wonten maring adhawuh. Marata coba maju kene atmajaning si Abimanyu ingkang weruh padang hawa iki para gadge paringana pusaka asma Janaka. Sarating pandam sumula amadhangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyamana engkung sumungkem kuling Koko Prabu, Janaka piye? Gandeng putu kula menika lair sapurnaning perang ageng Bratayuda. Mila dinten sakmangke mugi jagat nekseni. Wayah kula menika badhe kula paringi tetenger Raden Parikesit inggih Raden Paripurna. Raden Parikesit ya Raden Paripurna. Walah dalah aku mathuk, aku gathuk. Muga-muga dayanana marang uripe si jabang bayi kuwi Kresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Nuwun sewu sinuwun. Menika kados pundi? Sasampunipun dipun paringi tetenger tuwin pusaka asma kelawan eyangipun. Teka Parikesit lajeng nangis mboten purun kendel kados mekaten. Lho. Lah kok aneh-aneh temen? Jabang bayi Parikesit lah kok dadi ngeroncal-ngeroncal kaya ngono kuwi kepiye Werkudara? Wah, aku ora ngerti. Koko Prabu kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Janaka wonten dawuh. Mara ngucapa supaya gawe srana menenge wayahmu si Parikesit. Parikesit aja nangis yo nggih. Ora yo ndak kanthi ndak gendong mubeng ana ing negara Ngastina. Ndak
ngerteni pepasraning negara Ngastina parikesit menenga cah bagus. Werkudara, kowe ngudango. Wah, ayo nggil. Putuku cah bagus tak ganti manjing peperangan tak jak berak. Parikesit putuku cah bagus. Iya, Ji. Monggo kula aturi paring dawuh. Parikesit menenga ya nggih raja nangis. Seksenana jagat saisine besok sira ingkang bakal nglintir ke Praboning Ngastina. Cep lakep sang Parikesit. Punjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kencanging risang mawe gandrung. Yayi. Gandeng sampun wiyo sing mangandika paduka mekaten menika kala wau kula suwun benjang sampun ngantos nglincati ing janji Koko Prabu sedaya ingkang sampun kula aturaken badhe kababar dados kasunyatan non Arjuna kula wonten paring adhawuh Koko Prabu Mandura nggih Werkudara apa dawuh marang para kadang para putra Sentana kabeh punggawa bengi iki aja ingkang padha turu sarta aja ning padha sare padha dak jaluk tetuguran melek sewengi supaya saya wimbuh kekuataning si Parikesit. Yo ngestake dawuh. Yo pun Kakang Iwari manut. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Pusakamu Kyai Pulanggeni jejerna putumu si Parikesit ana ing patenggane. Kemaringipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis to, manut karo pun Kakang. Nuwun ngestaken dawuh. Koko Prabu Werkudara metu njaba ayo. Padha dawuh marang para punggawa supaya tetuguran bengi iki Werkudara. Yo ngestake dawuh. Punjang ganjing langit kelap-kelap aton lir kincanging risang mawe gandrung ing Swatama wonten timbalan Raden. Iki wis manjing ana negara Ngastina. Lan wancine wis tengah wengi nanging lha kok elok temen. Isih akeh para wadyabala punggawa ingkang padha melek, padha tetuguran, malah pojok-pojok papan sing peteng-peteng diwenehi damar supaya katon kencar-kencar nadaning wanci ratri kaya wanci rina. Apa ya kelakon awak dhewe bakal iso manjing patengganing para Pandhawa, mateni marang para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Kula aturi sranta sawetawis Raden. Kula badhe ngababahi inggih menika aji penyirepan supados sak mangke sedaya sami tilem kepati. Apa kowe bisa kula aturi mas paosaken Raden? Tintrim negari Ngastina Kedaman Aji panyirepan wewe Bigananda dening Sang Swatama satemah kathah ingkang sami mbelasah tilem kepati katingal Sang Kartomarma alah bagus
Puncang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Swatama wonten dawuh Raden. Kae ana wujuding patenggan patunggon ingkang jejer-jejer. Iya. Ayo mlebu negara Ngastina. Kae mesti patunggoning para raja-raja ing padha sesomba ning negara Ngastina sarta ngraketake pasumitran. Ning Pandhawa mesti mapan ana ing sakndroning kedaton negara Ngastina. Monggo alon-alon mlebet wonten negari Ngastina. Sinten ketingal menawi menika tasih cendhengipun Pandhawa badhe kula pejahi. Bagus, bagus ngono kuwi Satama. Kancing langit lap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Ora pangling papan patunggoning Trusna Jumena. Trusna Jumena putra Pancala iki sing ngedani wong tuaku bapa Penemban Durna mbok sabet pedhang tugel tel gulune nganti sirahe nggo bal-balan keparat. Ing kene marganing pati munggonku bakal ngudi tuwuh males lara wirang. Ngudi tuwuh males lara wirang sedaning Kanjeng Rama Penemban Durna. Mati lah untapke nyawamu parat yo. Terus Jumena. Tangi. Tangi. Terus Jumena tangi. Jebul diadamu kena Kyai Cundamanik. Muncrat getihmu kowe modar. Kowe mati terus Jumena lunas utangmu karo Bambang Swatama. Menapa mirah ingsun prihatin waspagung mijil tuhu datan poho karya ora pangling iki menungsane ingkang tansah ndadal barisaning Kurawa nganti pirang-pirang
gelaring perang para Sata Kurawa isa kewiyak wadine mergo saka cangkeme wong wadon sing jeneng Banowati. Kowe uwal saka alas nalika kowe arep tak pateni, kowe diuculi karo Resi Krepa. Ning nang kene ora bakal kowe iso nglawat. Kowe mesti tak pateni kowe Banowati. Nuwun mapunten Raden. Menika sinten? Iki Banowati. Wah. Pangigit-giting raos kula mboten kados-kadosa. Wong wadon sing lambene turah niku mung bojone Ratu Ngastina. Nganti iso dadal kalah ludes keles. Cangkem gawa nyawa pirang-pirang. Mula dina iki bakal tak untapke nyawane. Mangrimin Raden. Mangrimin. Kula ajeng nutuke sak katok-katok kula anggen kula gawe pirang bojone Duryudana. Tanggap Sang Swatama nalika semanten datan kawawa nyumurupi dhateng Sang Banowati anggenipun sare den bingkem tutuke sigra nalika semanten persasat kaya singa ingkang weruh kidang ngasokake pepinginaning Sang Swatama nganti sak katok-katoke dupi wis katok Sang Swatama Dian Banowati dipun perjaya katugal jangane dening Bambang Swatama wau. Marem hatimu, mboten marem sebab menapa? Turahan mbok ben. Wong wadon ora dimonokne tuman wae. Kula suwek cangkeme nganti tekan kuping. Mergo nggone wadulan karo wong Pandhawa nganti Kurawa ludes keles tanpa sisa. Swatama wonten dawuh, tutuke lakune monggo kula dherekaken Raden. Tunggoning jabang bayi ora pangling mbok menawa iki ngendi dama dena dening para Pandhawa. Anak Abimanyu bapane wis mudhar mbok ning lairake jabang bayi iki yang bakal nurunake sejarahing wong Pandhawa, ingkang bakal nurunake nganti tumurun tekan mbuh sesuk kapan Pandhawa bakal dieling-eling dening menungsa sak jagat. Mulu kudu tak puntres dina iki. Sing gedhe pangapuramu yen to aku kudu mentala karo kowe jabang bayi. Ucap kacarita nalika semanten arsa jumangkah Sang Swatama Amarjaya Sang Paripurna ya Sang Parikesit parandene datan prayitna bilih sak ngandhaping mateng patunggonipun Sang Parikesit pasaranipun Sang Paripurna tinenggan pusaka Kyai Pulanggeni
nalika semanten dupi Sang Swatama samerjai Sang Parikesit kaya duwe nyawa Sang Pulanggeni mencolot saking mapanipun tumama dadaning Sang Swatama pecah Sang Swatama madyaning patengganing Sang Parikesit Parikesit nangis nggih ora rida ujane wong daplok ana menungsa regemeng-regebeng mlebu ning patungganing Parikesit Koko Prabu menika sinten pun Kakang dhewe ora ngerti lah wong wujudane wis kaya ngono coba titi priksanen Janaka sapa Swatama lah dalah apa to anak Begawan Durna nedya golek cara nggone malesmu dituwuh marang patining para Kurawa inggih Werkudara nggih sak ngertiku ana wong loro mula golek ana wah iya Swatama saya jeru nggone mlebu ning Kedaton Ngastina mbok menawa iki dadi srana kelakon penjangkaku nggo bakal males sedaning para kadang-kadang para Sata Kurawa maling wah mati aku apa geger negara Ngastina padha alok maling wis padakno ingkang beda karo kanca-kancane utawa penggawa Ngastina ya aku weruh rambuté ngore nganti tekan bokong mongko ora di gula wentah kanthi becik gimbal modal madul mbok menawa kae menungsane Werkudara apa uncalana gada rujak pala ya karepe dhewe lha kok malah konangan karo wong-wong Ngastina padha alok maling nek ora manjing telenging wono mesti bakal cilaka uripku Swatama mbokna wis tekaning pati waduh wonge ketiban godo dar kowe wong senengane setentrem-tentrem kok nyolong
Sapa Petro? Mboten ngerti tutupan godo kok. Godone dipindah. Rasa. Se. Iye. Godone dipindah. Wong kuwi sapa? Mbok sing duwe niku. Abote kaya ngene kon mindah. Esuk-esuk kok kon ngrekoso ora. Dipindah ora? Ora tak pindah, ketok pecah siramu. Wah. Coba. Pun ketok sirahe. Kabeh ora mung sirah tok. Kula sok sirah tok wis trima lho. Ora kabeh. Ndak nyuwen-nyuweni ora. Wah! Edan. Sapa Petro? Sapa ta iki? Kok sikile nganti tekan rai ketekuk-tekuk matine. Wah, mesakake ora. Mangrin. Wo pun wis iki wis candhak. Sapa Petro? Turasing Kurawa utawa Ganeping Kurawa. Sapa? Kartomarma ngoten kok. Weh lah dalah. Kartomarma to nggih. Petro, non. Bathange diguwang. Oh nggih. Kula sok tau weruh wonten sing dadi kutis ngene, estu mboten. Ya kuwi dhewe-dhewe. Oh. Doyak-oyak terus mlebu tengen letong terus dadi Kartomarma. Kowe kok mlebu nang letong? Tak sebdake dadi kutis, ngono kuwi. Ngenten niku. Kula tau weruh lakon niku. Kuwi ya ana. Kok saniki mboten? Ya dhewe-dhewe. Oh nggih. Napa kangelan le nggambarke letong? Hus. Wis medeni. Wis rampung Bratayuda barang kaya pusaka Gada Rujak para isih memakan kurban. Wah, Kresna kakangku. Mula ta mula Werkudara isih akeh mungsuh ing tumandha Praja Ngastina. Ya. Titi priksan supaya enggal tentrem. Ya, ngestoke dawuh. Utawa sipaten barat. Ya wis kuwi wae. Mangapunten Raden, kula pun krepa. Ya, aku wis ngerti. Apa kowe arep neri ora nrimake badine anakmu Swatama? Mboten Raden, mboten. Kula nyuwun mangapunten badhe pinanggih kaliyan ingkang Raka. Wah, Kresna kakangku. Begawan krepa. Nggih. Apa kowe ora trima matining Swatama? Estunipun kula menika sampun ngemutaken dhateng pun Swatama. Namung gandeng lare, kula nyuwun pangapunten sampun murup manahipun Swatama kepengin ngudi tuwuh maleswara wirangkelan para Pandhawa. Dasaripun dipun aja-ajoki dening pun Kartomarma. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten lepatipun Swatama supados boten kedungsang-dungsang lampahipun anggenipun manggih kasuwarganipun. Ya, krepa. Malah kowe tak wenehi kamardikan. Kowe tak wenehi kamardikan kowe Brahmana nganti puputing Yusmawa ana ing pertapan Timpurusa. Inggih, matur sembah nuwun nyuwun pamit sinuwun. Utama parikesit wis lair
Semono uga ora keteng iki mau ana wujuding anggoda sarta pangrencana saka sisaning Kurawa. Ya. Mumerga saka kamrayitaning para Pandhawa wekasan bisa kandenangan. Mula Yayi, kejaba Siadi wis bisa ngukup kemenangan, nanging aja nganti ilang kamprayitanmu. Merga mungsuh kuwi bakal tukul saka ngendi papan. Kresna kakangku ya. Purnaning gati sura sudra janing kang rat, suwa brasna kaping ulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih Werkudara.